Tau wong sing nak njero TV duite miliar-miliaran niku to diwehke wong ayu-ayu barang lho. Ibu-ibu nggih menate dikeki akemat patonah. Pun apa dereng? Berarti ya kowe kudu sadar nek kowe iki ya ora patek. Lah ngono. Fir'aun niku korupsi ora ana wong wani ngeleke neh kok ndemo. Sebab Fir'aun niku kejaba raja sugih ndeke ampuh. Saking ngampuhe Fir'aun diterangaken wonten kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an lil Imam Al-Qurtubi. La yamassuhu su'alun wala zukamun wala ramadun wala maradun khayy. Awit cilik tekan tuwa sing jenenge Fir'aun niku blas ora tau kena penyakit watuk ya ora tau, pilek ya ora tau, watuk-watuk ya ora tau, beleken ya babar. Mila Pak menawa ana Plasarja iki awit cilik tekan tuwa wong kok ora tau lara babar. Aku yakin kuwi genah nek ponakane. Aweng song kaya ngono wae wong kaya ngono ae mati apa meneh aku kowe. Mula nek dituturi kiai rungokno ya yu. Kadang-kadang wong kampung iki nek dituturi kiai ini tunggal sekampung prehene sugih kowe. Pengalaman kowe kiai ini wis sepuh terus mbok sepelekno kok. Anggite nek kiai kok liya desa rak wis juara. Dadi menungso aja angga-angga sok nak mati tumumpang bunda kok beca hele ini aturan relek anak-anak yang pelosor jauh mati di beca anak kok juga anak hele ini jadi menungso aja angga sok nak mati tumumpan konyang kubur lebok non huang landa dihuruki pancul dan tidak kinia warga Plasarja RT 3 RW 2 barbodo kok kula sampeyan iki dijak ngaos sareng-sareng nekakno syuting barian apa karepe wong kene iki ape pengin wa mboten gen kepengin tersohor mboten namung karepe panitia menika kula sampeyan iki dijak ngaji kersane gendo dituturi para ki mengko nek bar ngaji muga-muga do iso ngowahi kelakuane dewi-dewi sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik ewadene sing durung apik muga-muga malah dadi apik. Merga wong mati niku nek cara wong tua-tua mbiyen ana rumuse ya mutul mar'u ala ma yaishu alai au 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 au
Prae menungso iku besok matine rata-rata miturut setilah sing dilakoni nalika ke pedoman ya yu dadi menungso ku sing rata kaprae umume besok kuwi matine rata-rata miturut setilah sing dilakoni nalika nek nalika uripe elek o gendeng omlarat kok kulino ngaji karo kiai jamaah kumpul kiai wiridan kumpul karo kiai delalah arep mati yo iso maca kalimai Gusti husnul Allahumma. Nalika uripe kok kulino maca selawat kaya anak-anak kula niki insyaallah arep mati ya iso maca kalimah sob husnul Allahumma. Aning nek kula sampeyan ki uripe kok ijeh doyan main kertu keplek teko kono-kono wong Plasarjo ki ya ijono sing rel keplek ya ana Bu ana uangnya ya teka manggon ngarep pemburi aku kan takok Pol nek kula sampeyan iki nalika uripe kok ijek kulino cekelan kertu mati gledak arep dirumati Mbah Mudin delalah nek kasake mayit ya jono jokere kok kalau guyut lah kae ketara atute ya wong husnul khotimah sulit nek aku kowe nalika uripe kok ijeh doyan minum-minuman keras rungokno dulur-dulur muda sarjo ngger nek aku kowe nek ngalam donya kok ijeh kulino ngombe arak bir cungyang KTI whisky grandi topi miring men sapa sunak tanggaku iki dodol ya mak kepruk kono wae kok endi wonge mau mention ciu potka mati gletak ya cangkeme muntuk tangane je nyekel botol minuman haram husnul khotimah husnul khotimah sulit ning niki tak kandhani alon-alon aja kandha wong winong ya yu aja kandha wong kono kira ana kalongan aja kandha wong kalongan raha sing mesti rungono sing nyetel speaker ki sing di omong amuk
Bu Raha, wong kuwi to nek matine kok bar main, bar minum, bar yang-yangan, bar gelut, bar maling. Niki teng kubur malah pikantuk keringanan. Meneng awak iki ya ini ke aku apa kowe? Dikandani nek rahasia kok ndak cekakak. Ireng nggih. Dadi wong kuwi nek matine kok bar main, bar minum, bar yang-yangan, bar gelut, bar maling. Niki teng kubur malah pikantuk keringanan. Lah keringanane napa Mbah Kiai? Mergo mati sing modele kaya ngeten iki diistimewakno dening Gusti. Nang kubur niku malah dibebasake saking pitakon kubur. Blas ora ditakoni malaikat mungkar. Lah kok mboten ditakoni malaikat mungkar nangkir Mbah Kiai? Iya. Mergo mayit teko langsung digecek, Pak. Mayit teko langsung digecek. Ditanya itu kan kalau tidak ada data yang otentik. Sementara data sudah otentik kok repot-repot amat ditanya segala sih kok repot amat. Amat saja ndak repot. Mula cah nom-nom lekmu maling terusno, lekmu do minum terusno ya le bumbung duyan. Sing rada tuwa kene ana wong mantu keplek terus bumbung jenti duit kowe. Lho kok ya aja menreleng aku kan ngandani. Nek kok sing rumangsa kae datang mbek kakeane piye ngene lho. Terus no, nggih, nek kepengin besok matimu nang jero kuburan digawe rujakan malaikat mungkar. Lah nek kowe nggugu tak kandani do marenano. Tak kandani ngene iki kowe kok nggugu syukur alhamdulillah. Kowe dikandani kiai kok malah do serik. Wong main ya duit-duite dhewe kok kiai geger. Monggo aku ya ora serik. Aku ya ora awel wong swarga neraka besok mbok pikul-pikul. Innama ala rasulina balagul mubin. Salatun wa salamu kewajibane rasul nabi ulama wali kiai santri namung ele-ele ewotine kowe cah nom-nom dileke kiai kae kok nggugu syukur alhamdulillah nang muga-muga uripmu rejo mulya donya akhirat Allahumma. Ewotine kowe dileke kiaimu kok malah muring-muring aku ya ora serik. Tak beleni meneh wong swarga neraka kuwi pancen besuk mbok sangga-sangga. Mula wong ki besuk nek mati ora kabeh swarga ya ora kabeh neraka ya ora kabeh. Ibu penyenek nek wong wedok kene linggih ki sing apik aja ngono kuwi nak manak mandhai angel. La masa wong wedol nggih ngene, Pak. Ngono kuwi ora kena ya marai gedhi sisih. Kowe kok tak kepro ya. Maksude anake iki lho, Mong. Lho aku iki dadi kiai, bojoku kok ngarep ana wani ngene, ah. Ya remuk sisan ngarepe kiai iki ya kudu sing sopan ning ablah. Aku ape ngerti rene ya kok isin aku. Ibu upama wong Plasarejo iki ditari ngono milih swarga apa neraka to?
swarga. Apa meneh wong kene iki do normal. Aku mau nok Tlaga Ayu ngetan sithik ra gabus to kuwi. Aku nok Tlaga Ayu iki mau ra ya petuk cah ra normal. Tak takoni kowe milih swarga apa neraka, Mat? Pancen wong Plosorjo niki nek tak delak-delok mulai pol petengang wetan kae ngantek sing donong padangan ing sor telonan. Kula niku ngeti dulur-dulur kula Plosorjo kok rada marem, Mbah Kiai. Yo senajan uripe wong kene iki jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih. Ra yo jakeh sing ra duwe to yo. Tak tolah, tolah awet mau kok arang-arang wong wedok sing gelangan. Kasian. Kula wae ora ngaji teng Barawa to. Kono ki angger wong wedok etho-etho tak lirik gilu, Pak. Kebatan nek tangane do nginang ngene no mergo tangane ana apane. Wong wedok iki ditekno anggar mengane ngaji nang ngarep kok tangane dikae gelang to ali-ali dilirik kiai tok-tok ora kebatan nek do nginang. Iki mau kok blas ora. Lah disoting mati soting lah. Allahumma. Senajan wong Plosorjo iki akeh sing ijah akeh sing ra duwe tinimbang sing sugih, kula niku pun marem ngeti sampeyan kok, Pak Bu. Jebul dulur-dulur kula Plosorejo iki ya Allah sebut cilik gedhe tuwa nom lanang wedok kok wis potongang swarga kabeh alhamdulillah potongang su Allahumma alhamdulillah karek nunggu sithik tok. Nokono kuwi besok ki pantes pora kuwi tok pas lagi. Nggih, kok ngono ancene kok. Nek potongane wong kene iki ancen wis potongan. Karek nokonone iki besok pantes apa? Kaya wingenane sing do ndokake foto-foto nok dalan-dalan kene ya potongan DPR kabeh to, Mbah. Ning nyatane bar tanggal 9 coblosan kae ndek nene pantes pora. Lah nek kabeh kok pantes gedung DPR Pati ya remuk. Ora kamot wong senjatae mung 45 sing nyalon wong 450. Swarga nggih ngoten. Wong Kristen niku mawon ya pengin swarga. Wong Yahudi sing galake kaya ngono ki ngungkuli kewan nalare. Mateni wong ya ana yaene. Kuwi wong Yahudi kuwi ya kepengin mlebu swarga kok. Apa meneh wong Islam maling kuwi jebule mangkat ya bismillahirrahmanirrahim to maling kuwi kuwi ya kepengin apa kuwi swarga ning nyatane iki besok ki pantes apa ora mula Kanjeng Nabi rumiyin nate dawuh al-jannatu terus e wanakimu akhirnya berjanjian kok mustaqatun li arba'ati nafarin cara jawane jebule swarga kuwi namung gandrung tiang sekawan ngertos gandrung Pak Bu apa seneng cin cara ndek mbiyen cinta sekonyong. Ya, nek cara cah nom-nom saiki rindu berat. Leke ngarep-ngarep sik mbuh. Kaya wingenane tanggal 26 poso kuwi to yu. Kowe bar ngisak bar traweh kok musala kene ra mulih ngetan rono ra. Biasane wong wedok kene mulih kok langgar nang mulih kok musala ra. Apane? Rukae ra didokoke nang ngisor kelek ngene. Mlaku wong loro. Nah, tanggami malah ngene ngene alhamdulillah kok le aku wis nyicil ayem. Ora ketang sawah ra ana tandurane babar blas aku ora ketang sekilo-sekilo ya wis tuku lenga, kacang-kacang atom ra ketang sithik-sithik wis tak tukoke bocah-bocah kuwi jenenge duwe cah cilik, nak bodho nak gone wong-wong genera ngisin. Di sini iki mau ya satu kok kayak gumbal-gumbalan ngono cah cilik ora nyandang ngoki nek sing tak ya ngono
Delalah bujumu kono Jakarta. Kok sapa aku takke piring iki? Delalah bujumu nang Jakarta kok durung mulih duitmu karek 10.000. Iki kira-kira bujumu mbok arep-arep ora, Bu? Sampeyan arep-arep mboten? Sing mbok arep-arep ki wonge padha duwite.